menantimu hingga saat cintaku temukan dirimu. Saya terima nikah dan kawinnya Amalia Dewanti binti Bapak Setiawan Sujono almarhum untuk diri saya sendiri dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. Dimohon kepada seluruh tamu undangan yang telah hadir dan duduk, dimohon untuk bisa berdiri sejenak memberikan penghormatan kepada mempelai wanita yang akan memasuki sasana agung abdu nikah. Masuknya mempelai wanita diiringi dengan sholawat Nabi. Bina jinta bil amril muta ayyuhal mab'usu fina jinta bil amril muta kun syafi'an ya habibi يوم حشر واستماع طلع لله إذا tamu undangan dimohon duduk kembali. Menetapkan cinta melintasi perjalanan Nggih matur nuwun dumateng Bapak Naib ingkang sampun mandhekani adicara abdu nikahipun penganten sarimbit niki Bapak Khairuddin Zuhri saking kantor urusan agama Kecamatan Candi Sari. Dumateng penganten sarimbit menika sampun sah Mas Adi sampun sah menurut agama, sudah sah menurut pemerintahan nggih. Menurut Undang-Undang Perkawinan nomor 1 tahun 1974. Sewu dumateng Bapak Naib mangke saged inggih Bapak ampun kesesel Pak Naib menika saged ngunjuk-ngunjuk rumiyin lho nggih. Ah nggih. Mboten ngunjuk rumiyin Pak Naib. Oh nggih matur nuwun sewu Bapak Ibu Pak Naib nu piyayinipun sibuk menika. Menika awit kala wawinjing nggih tabuk 6 tambah 7 tambah 8 ngantos sakniku mengke ngantos maghrib isya niku tesih wonten damelan nika. Matur nuwun Pak Naib, matur nuwun salajengipun dumateng para kadang wedding organizer menika saged clear area inggih sekedap malih awit badhe katindakaken adicara salajengipun nuwun inggih adicara adat panggih utawi temon. Nuwun inggih sepisan malih dumateng para-para ingkang kapiji rumbih ancaring adicara sumangga kula dherekaken saged enggal-enggal samapta ing gati siyaga ing diri. Baiklah sekali lagi kepada seluruh yang berperan di dalam kelancaran acara panggih dari temanten, kami mohon untuk segera bisa mempersiapkan diri. Terima kasih. Niki sangyaning para tamu kakung putri minulya sampun wonten sasmita saha tengara saking ibu juru sumbaganing temanten. Bilih penganten sarimbit badhe enggal-enggal nindakaken adicara adat panggih utawi temon. Panggihipun penganten sarimbit badhe dipun pratitisaken dening ibu juru rias Ibu Sri saking Sanggar Rias Komocoki. Panggihipun sang penganten sarimbit anyarengi cantaka ingkang munyerebat asri wonten ing sapinggiring Bengawan. Repidem permanem tan ono sabawane walang alisik bebasan gegodhongan tanobah samirana datan lumampah kang kapiyarsa hamung swaraning pradangga lokalanta ingkang munya ing sasana wiwaha. Sanadyan to hamung lumantar swaraning pita swara anamung sedaya kala wau kena pangaribawane penganten sarimbit ingkang binuja krama samsaya caket
Ndaira sang penganten sarimbit samangke sampun sami apaga tingal tempu ing catur netra mahanani manunggaling cipta rasa miwah karsa. Nedya kumplawi astane temanten kakung hambalang gantal mring temanten putri ingkang winastan gondang tutur. Datan saronto risang penganten putri giwa males hambalang gantal mring temanten kakung ingkang winastan gondang kasih. Gantal ingkang kinarya bebalangan lumados saking roning sedah ingkang lininting tur pinilih suruh ingkang temurose inggih awit sampun keplok cipta rawuh miwah karsane penganten pramila dadi juduni. Kawis tinggal penganten kakung nyaket mring bokor kencana ingkang minangka wadahing sekar setaman. Nuniki sekar triwarna. Tumulini paing tigan. Tigan pecah ing padha sanalika. Menika mengku pralampita penganten kakung dados lantaraning tuwuh wiji suci ingkang mangke bangkit tata jalma dados putra kinarya tetalining akrama tanggap ing sasmita. Gita-gita penganten putri hamiji ampiyanipun keng garwa kinasih kanthi sumembah. Ewaning para putri bekti mring guru nadi asih maring sesami. Saha tansah manembah wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Suci. Kawis tinggal penganten kakung hanganti keng garwa kinasih dipun papanaken wonten ing sisih iringipun menika asung pralampita. Derajating priya lan wanita menika sami ingkang bentenaken namung jejibahan saha kodratipun. Tanggap ing sasmita gita-gita bapa priyatri Rahmawanto hanyinduri dumateng putra penganten sarimbit. Duningeng ibu nuwun inggih Ibu Indrias Ekawati wonten ing wingking ngasta poncoting sindur. Sindur pinayang asung pralampita sanadyanto penganten sarimbit menika sampun cekap dewasa sembodo palakrama. Anamung tiyang sepuhipun tansah boten negakaken penganten sarimbit tansah tinuntun dumateng kautamen wani marang bebener wedi maring kanistan. Lon-lonan anggenipun ingkang rama dalasan ibu hanganti dumateng keng putra kinasih menika asung pitutur cah bagus ahayu anakku Dewi lan Adi. Anggonmu lumaku ana ing alam bebrayan aja kesusu cah bagus ahayu mundak keselusu. Ojo seneng milik barang kang melok jalaran keselak muluk yen iku dudu duwekmu. Déning ibu tansah tutwuri handayani menapa ingkang dados kersanipun keng putra kinasih sauger menika tumuju dumateng kautamen.
Dene titi laksana salajengipun nuwun inggih bapa timbang. Kawis tinggal penganten kakung dipun pangku wonten ing jejengku sisih kanan. Dene penganten putri dipun pangku wonten ing jejengku sisih kiring. Datang Saronto Ibu Indrias Ekawati nyuwun pirsa. Mas Priyotri, piye bobot lan timbange anake dhewe, Mas? Padha bobote Mbak Yu, padha bobote muga-muga anake dhewe iki iso timbang katresnane, timbang gegayuhane. Sampun cetha atur pangandikan saking Ibu Indrias Ekawati pilih pangrengkuhe dumateng putra penganten sarimbit. Boten kabedak-bedakaken pundi putra mantu, pundi putra pribadi. Kekalihipun karengkuh kadya putra piyambak. Dene titi laksana salajengipun wingi panem jero kanthi atur pangandikan sapa wong ingkang nandur becik bakal nuwuhake kabecikan. Sapa wong ingkang nandur ala bakal nuwuhake kacilakan. Mula cah bagus adilan cahayu dewi. Tansah tumindak sing becik, tansah tumindak sing apik ya ben mulya anggon murip cah bagus cahayu. Niki sangyaning para tamu ingkang winantu ing pakurmatan, titi laksana salajengipun inggih Kacar Kucur. Kacar Kucur kacang kawak dele kawak wong liya dadiya sanak sing sanak saya sumanak sumrabak kaya kembang pudak. Kacar Kucur wong liya dadiya sedulur sing sedulur saya dumulur. Kawis tinggal penganten kakung Hangasta Klasa Bangka ingkang awarna rekta miyang seta minangka wadahing uba rampe Kacar Kucur nggih menika kacang kawak dele kawak arta receh sarta empon-empon. Menika asung pitutur penganten kakung mengko dados saka guruning Bali Wisma. Kedah saged hangayemi lan nglayani dhumateng garwa saha keluarganipun. Dene penganten putri kedah saged gemi nastiti tur ngati-ati boten breh uweh gumampang. Menapa malih boten wonten ingkang nglarang. Nuwun sewu Bapak Ibu gawe penganten putri Mbak Dewi menika dereng pinter anggenipun ngrigenaken gunakaya saking keng garwa kinasih. Pramila nyuwun dipun wuruki dumateng kang Ibu inggih menika Ibu Ekawati. Inggih awit Ibu Ekawati menika piyayinipun geminastiti tur ngati-ati Bapak Ibu. Pikantuk gunakaya pinten kemawon tansah wonten ingkang dipun tabung dicelengi. Menawi sampun kathah insyaallah badhe kapundhutaken tanah, pundhutaken omah, malah insyaallah menika badhe damel ibadah Ibu wonten Mekah Mukarramah Madinatul Munawwarah. Amin amin ya robbal alamin. Nuwun inggih sangyaning para tamu kakung putri ingkang winantuing Sukarahayu. Kawis tinggal penganten sarimbit kundur malih wonten ing dampar kencana. Saperlu badhe nindakaken adicara dahar kembul. Dahar menika sampun mastani dene kembul menika sesarengan Bapak Ibu. Menika asung sasmita penganten sarimbit kedah saged kul sinangkul tubinantu mat sinamadan ajen-ajenan. Aja rumangsa bisa ananging bisa rumangsa, aja rumangsa kuwasa lan kumawasa jer bebrayan. Kudu iso ditindakake sareng-sareng.
Niki Bapak Ibu menawi panjenengan saged mirsani nggih penganten sarimbit anggenipun dahar kembul menika tartamtu remen saestu Bapak Ibu. Inggih awit menika wujuding sakinah mawaddah warahmah nggih dahar kembul menika. Dumateng penganten sarimbit Mas Adi. Nah menika. Dahar kembul ampun wedal nikahan kemawon Mas nggih ngantos mangke kakek-kakek ninen-ninen sampai kakek nenek kedah saged dahar kembul makan bersama dulang-dulangan ngaten. Salah sengipun kasuwun dumateng temanten putri monggo Mbak Dewi. Lah janggute dipegangi dipundhut gambare ngaten nggih. Dicepengi janggute Mbak. Nah ngaten, ditahan dulu diambil gambarnya. Paripurna dahar kembul tumuli penganten sarimbit ngunjuk tirta wening kanthi pangajap mugi-mugi saged wening cipta rasa miwah karsane penganten sarimbit saged menep penggalihipun. Unjuk tirta wening Bapak Ibu menika mengku pitutur wonten ing bebrayan. Masalah menika tartamtu wonten Bapak Ibu. Anamung sedaya masalah menika kedah sagedipun penggalih kanthi weninging ati kang suci, ati kang resik. Hamung wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Suci ingkang sinandi. Niki sangyaning para tamu ingkang winantuwing syukur rahayu sampun kawis tingal nggih. Sampun kawis tingal temanten kakung kalolos duwung menapa dene canelanipun. Menika asung sasmita bilih penganten sarimbit. Sekedhap malih badhe atur pangabekti dumateng ingkang Rama dalasan Ibu. Niki sangyaning para tamu ingkang winantuwing syukur rahayu kawis tingal ingkang hamengku gati niki Ibu Indrias Ekowati Setiawan Sujono. Jengkar saking palenggahan tumuju wonten ing Wisma Palereman saperlu mapak rawuhipun kadang pisan sutresna. Niki Bapak Arif Sam Sidi miwah Ibu Bina Ardianti. Nalikanipun pepanggihan sami mangun oneng lamun to Cinandra kadya Prabu Kresna saking Ndorowati ingkang atur pangandikan kalian Prabu Baladewa saking Mandura. Lamun sampun enget dados sesawanganipun para tamu minulya salajengipun dipun kanthi tumuju wonten ing sasana piniji saperlu badhe nampi sumungkem saking Keng Putra Kinasih. Nuwun. Niki sangyaning para tamu sampun wonten sasmita saking penganten sarimbit ingkang badhe atur pangabekti utawi sumungkem wonten ngarsanipun ingkang Rama dalasan Ibu. Sungkemipun putra penganten sarimbit kinurmatan kanthi ungeling gending pangkur nyamat laras pelok pathet 6.
wus lengser saking palenggahan. Risang penganten kakung hanganti keng garwa kinasih tumuju wonten ngarsanipun ingkang Rama dalasanipun. Nalikanipun dumugi wonten ngarsanipun ingkang ibu kinasih sigra lenggah timpuh wadana tumungkul hamari kelu. Muga yayah konjem ing bantala ponang kang asta hanyung kemi mring pepadane ingkang ibu kinasih. Sumungkem wonten ngarsanipun ingkang Rama dalasan ibu penganten sarimbit emut pilih ingkang ibu ingkang Rama ingkang sampun dados lantaraning tuwuh wiji suci. Ingkang samangke sampun bangkit tata jalma dados priyagung ingkang utama. Sumungkem wonten ngarsanipun ingkang ibu kinasih penganten sarimbit. Panganten sarimbit nyuwun pangaksama anak iki sok wani marang wong tuwa, sok brengkele, sok menangi dhewe, sok ngeyelan iku salah, iku luput. Wajibe hamung nyuwun pangaksama. Boten kraos netes luh. Boten kraos netes luh menika boten luh sungkawa ananging luh bingah inggih awit kang putra kinasih Nimas Ayu Dewi sampun dipun pengku dene salah setunggaling priya ingkang satuhu agung saha ageng tanggung jawabipun. Paripurna sumungkem wonten ngarsanipun Ibu Indrias Ekawati salajengipun penganten sarimbit tumuju wonten ngarsanipun Bapak Ibu Arif Samsiti. Sumungkem wonten ngarsanipun ingkang Rama dalasan ibu ingkang angka 3. Penganten sarimbit nyuwun idi palilah donga pangestu dumateng ingkang Rama ibu muga-muga anggenipun bebrayan saged dados keluarga ingkang bagya mulya sakinah mawaddah warahmah. Enggal-enggal pinaringan momongan ingkang soleh-solehah ingkang migunani tumraping sesami agami sarta nagari saha tansah manembah wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Suci. Dene ingkang pungkasan ndongaaken dumateng Rama Ibu muga-muga Rama Ibu tansah pinaringan bagas waras slamet panjang yuswa syukur bagai saged menggani putra wayah ngantos dene buyut. Nalikanipun putra penganten sarimbit sumungkem dipun lus-lus rekmanipun dipun epuk-epuk pamidanganipun ingkang wonten hamung rasa tresna lan asih boten kaos nestes loh kados dene mutiara rinunce. Salajengipun penganten sarimbitipun meling cahayu cah bagus sing guyub sing rukun anggonmu urip bebrayan ya cah bagus cahayu lan sliramu adi tak dongakake dadi wong lanang kang sejati ya sejatine wong lanang kang iso nata bali keluarga. Ojo keras-keras kelawan garwamu Dewi mengko ndak ceklek atine lan sliramu Dewi. Bapak Ibu tansah ndongaake marang sliramu muga-muga sliramu iso dadi ibu kang sejati ya sejatining ibu.
ibu kang iso dadi tetimbanganing garwa, ibu kang wasis didik putra-putramu, ya ben putra-putramu iso dadi putra-putra sing becik bebudene. Imuto Cahayu Dewi. Imut, yen suwargane anak iku ana ing delamaaning ibu, lire ibu kudu becik tumindake. Lire ibu kudu becik tingkah lakune, ya ben iso kanggo contoh anak-anakmu kabeh ya Dewi. Asingipun penganten sarimbit semungkem wonten ngarsanipun ingkang ngiyang kinasih, saperlu nyuwun berkah donga pangestu. Muga-muga anggenipun bebrayan saged dados keluarga ingkang bagya mulya boten namung wonten ing alam donya, ngantos mangke wonten ing alam kasuwargan saged manunggal atunggal dadi sawiji wonten ing ridhonipun Gusti ingkang Maha Suci. Paripurna sumungkem wonten ngarsanipun Bapak Ibu saha eyang, salajengipun kundur malih wonten ing dampar kencana saperlu badhe kapundhut gambaripun utawi foto sesarengan. Nuwun niki nyuwun pangapunten dumateng sedaya para tamu. Wekdal menika ingkang kapundhut gambaripun namung penganten sarimbit ingkang hamengkugati Kadang Besan Sutresno saha eyang. Sasampunipun menika mangke saged keluarga inti kapundhut gambaripun saha sedaya para tamu inggih mangke kapundhut gambaripun minangka kangge pangemut-emut utawi kenang-kenangan. Terima kasih, Mbak.